Sebab anggar kanda haul, haul kwe bid'ah, rajaban ya bid'ah, muludan ya bid'ah. Bisa neng ngerti neng ngerti neng nang Arab langka muludan, langka haulan, langka rajaban. Anggar nang Arab anak berarti gemien Kanjeng Nabi nglakoni, tapi orang anak. Lah si bisa neng anak nang Indonesia, nang Indonesia ge wong NU tok. Liane wong NU ya langka. Jadi kan ini bisa neng, welah kreativitas kiai kiai N, kreativitas nih. Contoh wis, sampean weruhano cangkangeng wadah kopi luwak. Kowe anggar dianjing nanang dibuang arane sampah apa plastik? Sampah nggih. Sampah. Karena sing weruh wong kreativitas, duwe ilmu si cangkang kowe dikumpulna. Dikumpulna, dilempit-lempit, digandeng-gandeng dadi tas. Ngandel apa ora riya? Ora. Weruh botoleng teh gelas blengkerek dicukuti disambung-sambung dadi at sampah tapi manfaat karena dicekel karo wong sing duweni ilmu. Rajaban kuwi bid'ah. Riki urusan dejen kan anggere ana wong ngomong rajaban bid'ah ya wis endah kecuali sing ngomong mantune. Bid'ah mak, jawabnya gampang bid'ah soten jare raimu. Tole wis kepenak ora usah pirang-pirang. Yang sing ngomong mantu hari tangga tarik aja ngomong kaya kowe. Ya wis endah. Rajaban haolan niku acara. Acara kowe wadah. Isine selawatan, isine ngaji Quran, isine pengajian. Ibarat sampean tak kowe nasi kotak, haul kowe kotak. Ngajine niku nasi. Rika pan sing dipangan nasine apa kotake, Pak? Eh? Lah kok masalahane kotak gemblung rika. Sekone dibuang kotake sing dipangan. Berarti rika pan masalahna acara mulut dan kowe anane ning mulan mulut. Dul tulo ana. Mulut dan kowe anane ning wulan rajaban ning wulan rajab lo julul Quran ya ning wulan puasa. Tuli maksudnya rajaban apa? Ya cerita. Cerita Isra Mi'raj Kanjeng Gusti Allah cerita beli. Cerita subhanallazi. Terus takone ning Mbak Arum sing hafal Quran yang tau rapal. Nyong ge kemien, ge. Nyong ge kemien mondok. Nyong apal nang Quran. Tapi limang juz tok. Kang Hamadi ge ora weruh nyong apal nang Quran. Ora weruh. Barang balik yang dagange pentol panci ya, Bu. Jadi ora tau murojaah. Ora tau bolan-balen ke der bae wis ora tau bae wis. Quran kowe klalen bae, klalen. Wong arene ning pasar nyebut ora Quran sih. Wong dagange lap-lapiring, lapindo, lapiring, lapindo turune miring kolore kenduk. Klalen Qurane klalen. Klalen limang juz klalen kabeh. Barang wis tuwa take mut-mut kelingan. Ki bisa ning dadi ustaz. Kelingan tapi sing kelingan rong jus. Jus buah karo jus alfukat. Liyane klalen. Mulai nengke ngomong karo Rika rajaban ya anane nang wulan rajab cerita Isra Miraj muludan ning wulan mulud arep cerita lahirnya Kanjeng Nabi Gusti Allah niku cerita lah ceritane niku diterang nang Al-Qur'an laqad kana fi qasasihim ibratul liulil albab. Dadi aja masalah nane rajaban. Wong rajaban ngaji tentang lahirnya Kanjeng tentang Isra Miraj Kanjeng. Lho kok ana wong gara-gara tas ngaji Isra Mi'raj dolalah sesat. Lah niki acara niki acara kreatif wong tua, wong tua-tua, wong NU kiai-kiai gemiye. Paham nggih? Paham ta. Sadherenge kawula mati
tur tentang haul. Pertama-tama kula nyuwun gunging pangapunten ingkang kathah. Mbok pilih ingkang kula aturaken mangke ora sependapat. Ora seiyeg, ora seakidah, ora sepaham karo sebagian masyarakat Cigedhong. Bisa neng Kang, sebab Kanjeng Gusti Allah sampun ngendika. Walau syaa rabbuka la ja'alan nasa ummatan wahidah fala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Sampai kapanpun manusia itu akan selalu berselisih beda pendapat, pasti. Apa maning ka wong Indonesia karo Amerika? Wong Indonesia karo wong Indonesia sampean weruh nang TV tentang politik. Acara dua meja, acara tukaran. Weruh nggih. Apa maning sing sejen ormas? Sing badhe bae wong NU nek. Badhe bae keluarga salanggar beana masa. Niku wis ditentukna dadi sunnatullah perbedaan. Ora usah kandha wong liya, wong lanang wadon. Lanang wadon bengi turu bareng esuk pegatan, kowe critane priben wae. Sus critane priben wis bengi turu bareng esuk pegatan, nyung takon karo kancane, kon bisa ning bengi turu bareng esuk pegatan priben? Lah yo njaluk ora oleh-oleh. Niku perbedaan. Dadi ngapunten mbok pilih mangke tentang masalah haul to niku beda pendapat karo atine panjenengan. Kula nyuwun gunging pangapunten ingkang kathah nggih. Sebab kula jujur anggar pan ngaji nang Cigedhong kula bingung. Wong Cigedhong niku genahing ustaz, genahing kiai-kiai. Contone Kang Jafar, Kang Rois, Kang Kathah niku. Mulane nyong diundang haulan lah ari masalah ngaji ta wong nyong dudu kiai. Nyongke dudu ustad, niate kula pan ndongakna wong mati, anggar niate ndongakna wong mati ta ora bid'ah. Sebab alladzina ja'u mim ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Para sahabat be pada dongakna wong-wong sing disit-disit, sing iman disit-disit. Jadi anggar moni ndonga kena wong mati Kanjeng Nabi atau nggak kena wong mati. Mung teknisi carane niku sing beda be beda. Kanjeng Nabi sampun ngendika man ya isming kumbadi fasaya roh tila fang asiro. Sapane wong sing urip sawise nyong bakal weruh perbedaan-perbedaan umat nyong cara memahami agama. Mulane ngrika ora usah heran nyong sering cerita. Rika sembayang kok nang langgar misalnya kayak ngapunten ya langgar ya Kiai Rosya, Kiai NU ya. Tuli donge sembayang zaman saniki sembayang duhur imamnya si Jikang Jafar ganing makmumnya si jen anak sing takbirnya kaya unyil Allah enten nggih Allah ana sing takbire kaya ora mangan rong dinatan Allah ana kok nglirik maning sing wong takbir kaya wong lara boyok Allahu akbar ana sing kaya robot Allah ora usah heran Kanjeng Nabi wis ngomong jauh sebelumnya nggih kabeh niku pan sembayang pan ngadep karo Gusti Allah. Jadi wis Kanjeng Nabi sampun ngendika ngaten. Jadi bukan beda-beda ya cara ndongakna wong mati ya beda-beda. Kula ya carane kula dhewek ndongakna wong mati ya dhewek. Ya Allah Gusti nyuwun kanggo ibu lan bapak mugi-mugi kuburane jembar lan lega Allahumma keparingan rahmat
serta nikmat lan ampura, mugi-mugi kuburane dalan suarga. Allahumma salli wa salim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkilai. Bicarane nyong dewek, tujuane nyong jalu karo Gusti Allah, khususe kangge Bapak Kiai Roset Ibu Tarminah diparingi jembar kuburane, diparingi rahmat hufra min hifarin niron, tapi tetap kuburane kubrohum raudhatan min riyadil jinan, kuburan mau dadi taman suwargane Gusti Allahumma. Iya, kanggo ngeling-eling wong arane dongan niku penting. Dongan niku penting karena addu'a wal ibadah. Rika njalukaken pangapura kanggo wong sing mati, atawa kanggo njalukaken kanggo wong liya, diijabah ora diijabah sampeyan oli ganjaran. Sebab arane doa njaluk karo Gusti Allah niku ibadah. Saya njaluk karo Kang Ja'far durung tentu njaluk oleh. Nggih napa mboten? Durung tentu karo kakange utang oleh, durung tentu. Rika krungu critane no, kakange sugih, adine melarat. Adine panutang ning kakang ora oleh malah digranyami. Balik karo nangis ora suwe kakange dirampok, digarung enteng bangbung puas apa puas. Lamun ora salah kakange Mardiyah adine sangit. Puas apa puas? Tarlinge kinos. Ya kuwi contoh. Tapi yang njaluk karo Gusti Allah diijabah ora diijabah, we oli kan jarah.